Ayo nduk nintang. Terep terep terep. Yo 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 yo. Sugeng dalu Cahayu. Sugeng dalu Masya Ki Mas Allah. Kare. Bocah kok ayune menik-menik nganggo kuning disawang saya bening. Heeh. Nyedak rene nok wis tepang urung karo dalange. Nggih, sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu. Ini salim sik Cah. Nggih, alhamdulillah kepanggih malih kalian panjenengan. Domongi kok. Nggih, Dewi Rane nika kula pas tasik sakit nika nggih. Neng Ponorogo kae ta. Nggih. Sampean loro. Nggih. Ini sehat ta? Alhamdulillah sehat. Nah, Sudah syukur. semangat Nah, sing penting awake sehat, Nduk. sehat. Awakmu nggih. ki cara kembang ki lagi mekar-mekare. Lagi mekrok-mekroke. Kados kembang nopo? Ya apa reng? Nek cah semene yo urung mekrok to, Pak. Lah piye? Mekrok lek cah semene-mene iki. Nggih. Lah kuwi mami Iki- Lucy. Iki wis sak ndhuwure mekrok no iki. Lah apa Mas? Wis meh gogrok iki. Mas ngono kuwi ya jek semangat loh Mas. Walaupun sudah Mami umurnya berapa Mami? Wis meh 118 iki. Ngawur. Rencananya 85 tapi masih semangatnya luar biasa loh Mas. Ojo ngece loh ya. Sopo sing sampean iki. semangat? Mami. Yo semangat wong dibayar kok. Jajal nek gur latihan yo rasa-rasa. Iya. Aku dhewe rene semangat yo dibayar. Latihan yo gah. Iki ya termasuk apa jenenge pertama kali nyinden melu bapak ya. Nggih, jan tasik kemutan kula sejarah-sejarahnya niko belajar nerekke panjenengan. Kelas Teng- piro kan, Nduk? Kelas 3. 3 SD. Kelas 3 SD. Pokok sing dalang Bapak Kangko, Nggih. sing nyoting live streamingnya Pak Utis. Bapak Utis. Utis. Ya Allah. Wah, luar biasa, sangat berjasa sekali ya Mas ya. Lah iya to, kebangetan jenengan. Kecilik aku digendongi mek Pak Utis. Lah yo berarti jenengan karo Pak Utis akrab banget. Akrab. Pak Akangko kali Pak Utis Seperti akrab Bapak. banget. Domongi kok. Lah iya to kok do ra ndek isin blas. Lah Ora bisa. nyapa? Lho atase do akrab mosok disangoni kok gelem. Nek aku ngono genah ora Lah kenal Pak sampean Utis. lah ya akrab toh. Ora kok, aku ora kenal kok. Loh. Mula aku disangoni tak tampani wong ora kenal. Lho kowe mau lho mbok Tenan kamu tampani. tak tampani ora kenal kok. Kowe mau mbok tampani ora? Engko balekno, wong wis akrab kok ditampani. Yo Pak yo. Wis ket mau aku wis dikei tapi kadung iki. Walah, aku kok dipenggalih lho, Pak. Wong aku ora kenal kok. Alhamdulillah didoakan yang terbaik ya Mas. Dungane piye, Nok? Walaupun acaranya sudah berjalan beberapa hari, alhamdulillah lancar ya Mas. Amin, Sampai ya Rabbal hari alamin. sekarang. Luar Pokoknya biasa. didoakan buat temanten Mbak Diana dan Mas Aditya. Nggih. Didoakan semoga bahagia selalu menjadi pasangan yang sakinah mawadah warohmah. Amin. Dilancarkan rezekinya sehat Amin. selalu pokoknya ya Mas ya. Yo aku ning gur apa ya ngowahi sithik ya, Nok ya. Nek bahagia selalu gak pati penak, Mas. Loh, iya bener toh? Oh, gak penak. Ki rong rabi tuturono. Nek bahagia selalu gak penak. Lah, Rakitan nyapa? pisan kudu nganggo tukaran. Wong nek bar tukaran malah saya gayeng kok. Yo Pak yo. Heeh. Oh lho yo Pak yo. Oh berarti Oh, karena ya apa jenenge ada chemistry-nya ngono. Lah gene kok yo paham Tapi suwe-suwe. kan intinya kan tetap gandeng Bahagia. bareng reruntungan kadya mimilan mintuno ngono Bener, to ya. wong Mas. omah-omah iki ora luput saka tukar padudon mergo kembange wong omah-omah. Iya. Ibarate tumbuhan nek tanpa berbunga kapan berbuah. Ngono lho Nok ya. Iya ngono. Wis Wis jan. kono Mas penak-penakno. Wis wek-wekmu dhewe. Putune napa niku wayahipun Bapak Pak Utis juga nggih. tadi. Heeh, wah Kendel lho ya Mas. Cik. Kuwendel ranjang. Ngono. Kiai cilik seneng banget nek karo wayang. Wah, pokoke suwen aku nek sunat kaya ngene-ngene Mbah. Iya. Cocok le aku Cocok, setuju aku. jan. Lah wayangan ngono iki apa ngentekne kebo sitok, ora bakal entek kebo sitok. Ngerti kebo ora? Kebo ini apa? Kebo seneng pawon mburi ning gudang kamu lho. Rupane enek ijo enek abang. Wah, yo jan wakeh mau Mas, sampean ora roh. Ora roh wong aku ora teko ngguri kok. Jan kathah nggih Pak nggih. Ah, nggih. oke. Kebo rek abang ijo apa, Pak? Genset. Genset Lah wakeh, juragan Mas. jual beli genset terbesar di Kediri ya. Rumangsamu piye? Ki lek ngarani kebo. Kebo, soalnya gede-gede ngoten nggih Pak Gede-gede. nggih.
wis manut kowe nduk wis gak mudeng aku. Nggih, ugi ngaturaken sugeng rawuh Cinten? Bapak Rudi, Om Rudi, Papa Rudi sama Mami Putri. Ora usah mbok ngaturke rawuh ora apa-apa. Lah nyapa kok? Ora ngejob lho. Lah kene dhewe lak ya nderekke Om Rudi to, Mas. Pangapunten, aku rada serik kono. Nyapa? Lah ra serik piye? Bojone lho ayune ngono. Ya emang cantik toh, kayak lek apa jenenge lek yang cowok dalang yang yang cewek sinden ki cocok loh Mas, pasangan yang paling cocok ngono loh. Cocok banget sing lanang dalang sing wedok sinden. Lah lek sampean? Aku Sing dagelan lanang dagelan bojone dukun pijet. Tenan to kuwi Mas? Tenan. Tukang dukun pijet no, tukang nulungi wong bayi-bayi ngono kuwi lho. Pelok barang Mas Freddy. Pelok barang. Pelok barang. Gegaran ning wong akrami. Ah, bawa sik engko gek ganti Mami Lucy. Ya, ayo deh. Suarane saya mapan. Kelas pira nduk saiki, Tang? Kelas 2 SMA. Lah loro SMA. Nggih. Upama kok aku ijek Joko mesti kowe tak pek bojo tak mulyake no. Apa iso? Ah, kowe tak pek bojo. Ora percaya tapi aku. Masya Allah, kowe tak pek bojo to, nganten anyar langsung tak tukokke mobil Cherry, aku nyupir ning ngarep kowe ning mburi karo goreng tahu bulat. Mau padake bakal tahu. Tidak usaha. Hidup itu hari. Kinyis kayak ngene iki. Loh, malah gosong kuwi nggawa. Sing tuku malah akeh. Oh bakule cantik yo Pak yo. Mbok. Lho kok Kuwi lho Mas, dene sampeyan sing gorengko ben wajahmu rada-rada ireng. Ya, Ngene sesuk. nak yo keputihan ngono kuwi. keputihan kok aku. Keputihan ya bude-budemu iki kok. Ya bacot kena. Mau Pak Utis wis meling karo aku. Anu lho Mas, mengki kula mboten sadhe unggahne. Amargi kula wau dalu pun munggah campur sari Surya Buana. Ah nggih. Ora gelem diunggahne. Kok mek entok iki apa lho? Ketok ya wedi ketok. Ayo nak. Nanong Amang ati bawi wong arep rabi iki pawitane dudu bondo, dudu rupa ning pawitane ati. Oh iya. Leres Pake. Nek golek wong ayu akeh tunggale, nek golek wong sugih akeh kancane. Ning nek goleki rasane ati sing tentrem kuwi mung siji ya kuwi jodoh pati ning teko pati ning urip besok. Setia Ngono, ya, setia sampai mati. Kaya aku iki lho. Iya iya. Luput. Luput pisan kena pisan Yen yen gampang luwih gampang Reng Siapa? gandeng juragan wifi, juragan son, juragan genset. Nggih. Ngarep ke gapura kayak son horok. son horok Mas kene iki gudangnya lho Jawa Timur iki Son Mas. horok. Walah kuwi wong son lho, tak kira nek gapura Majapahit e.
sound system. Masya Allah. Tur wong kene iki nek nyetel sound ora banter ra marem ya. Lah nggih. Mau Pokok enek sing- jan enek sing mecahne kaca omah barang. Ah iya. ngono, Mas. Gentenge do melorot ki malah seneng kok. Malah seneng. Nek sound ki ora apik ning Kediri, nek urung iso mecahne kaca karo melorotne katoke. Meloroti genteng kok teko genteng. Tenan, rong marem malah tangga-tangga do seneng. Pak Utis kan sungkan peke lho, sonku nganti iso melorotke Wah, gentenge tangga. lah, luar Tanggane biasa. diparani pripun, Pak? Anu mboten Pak Utis banter mawon mboten napa-napa. Malah kon banterke neh. Oh iya. Makane sone po enak to Mas ya saiki. Jan tenan elok tenan. Layak Pak Utis yo pinter kok. Ngapa? Kancane dipasang genteng kono nganggone galvalum kok nduruk. Ben ra klorot modele. Iya bener ngono. Ya, terusna. Yen angel Lah, ya. langkung. Nek gampangnya gampang, nek angel-angel tenan. Iya. Leres. Ora kena dituku nganggo apa, Nduk? Tan kena tinumbas harta Ya, coba ngaturke lelagon kelinci ucul pumpung melok barang ning digarap nganggo gamelan Bali ya, Nok. Oh nggih. Nah, coba mumpung entuk alhamdulillah entuk warisan gamelan Bali saka guruku ya. Nah, nggih luar Kakangku biasa. Suwargi Ki Entus Susmono saka Tegal. Nggih, Dwi Kula Jalaras niku kompak nggih, Pak. Nggih kompak. Napa niku mengikuti tren-tren zaman sekarang lho, Mas. Kompak. Update. Wijo laras kok. Ya, kompak nek pas komplit. Ya. Nek ngene Purwodadi akak ngonekne iki kok mesane sing ngendang aku. Kok sing Jaipong pamit, heeh. Ning ora apa-apa nek bengi iki komplit ndelalah sowan ngene dulur ana ing Pule Kandhat Kedhir sowan ana daleme Pak Otis kanca-kanca Dwija Laras wit saka Wiyaga Waranggana tukang son peneliti gamelan blas ora enek sing pamit. Sing pamit mung siji sopir truk gamelan utawa sopir truk sound system. Mergo disembur ula sikile. Ya, sing pamit mung sitok tok. Yo, coba kelinci ucul garap Satria Laras bawa garap gamelan Bali. Yuk, monggo Cok. Dados. Ngubengi kota seterusnya ning desa-desa. Merga aku goleki sing tak tresnani kelinci kota. Terus aku yang jalan Coba ora ketemu Aduh kelinciku aja
gamelan Bali tambah sithik Mas Agus. Sing keduan dangdut, Duk Lintang kayo. Yo. Terima kasih Slendro Songo Mas Brady. Wis digarap ki mau lagune Kelinci Ucul Mas Gareng. Nggih, luar biasa Pak e. Bawane Asmara Ndono. Nggih, sampun Mbak Lintang genti mboke, genti mamine. Oh ngono. Mbak Lucy Bahman, heeh, engko ditempukne ngantarane Mbak Lucy karo Lintang bariki. Ya. Mami. Langsung dangdut, Cok. Yen liwat aku kelingan Bokae. Yen tak kalek. Opo. Sing kedua Samboyo Lur. Ayo Lus. Ayo Mas. Oh. Alon kowe Mas. Alon Mas.
Gareng. Ya. Ayo lo. Mas Gareng, Dalam. tujune Mbak Lucy iki gaweane Gusti Allah. Lah kok saged? Momo gaweane liyane Gusti Allah mrene enek sing do gogrok ting glundung. Lah, Nanti jogete we kaya ngono lho. lah niki do dirasani. Ah, dirasani piye? Buh, penyanyi sitok ku lho, polahe nganti kaya pedet selapan. Ora trimo pedet wong iki Brahman. Oh iya Pedet bener. ilak cilik. Aku bareng ngerti jogetane Mbak Lucy. Ngapa? Tak gagas kaya lho Pak, jenengan ngerti toko cat enek plendungane gedhe lho. Iya. Lek iki sakek pintere kendange lho iki cah nom-nom multi talenta mbok takon ngerakne tanganku koyo apa lah pinter. Sapa jeneng iki? Anu, Farel. Farel. Karel. Iki ora dadi, Mbak. Nah iki sik ora dadi. Sik napa? Iki ora iso dadi, sing dadi sitoke kae lho. Oh, gak aku kayak sirik aku nang ndi iki mau. Nang ndi wae ra melu. Farel. Ah, betul. Iki Farel sik bujangan pinter. Heeh. Anu, iki ya Pak dosen iki. Sinten? Pak dosen iki. Iya, calon dosen. Iya, Calon dosen. Iki pinter. Oh, calon adine dosen. Iya. Ya ora apa. Iki pinter lho, sing pinter ki sing ngendang. Aku mang mek nengok ngerokne tangane. Oh, kok iso coba. Jajalan kowe mbok joget piye lak diterokne tangan. Oh, coba. Iya le, ndang, ayo. Anu. Yen lewat aku kelingan. Iki ciri khasnya Farel. Gebok kae lo Mas. Iya, tak gep lewat. Iya. Hop, henti aku. Iso apa? Alah turah nek guru kaya ngono lho. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Biyen tak go leren Eleh. Tak undak. ning cagak kebak tulisan. Eleh. Mbak Lucy iso terus. Tanda isik. Rewan. Gubuk asmara Asik. biyen kae. Asik. Tak nggo andum terus. Ra iso. Aku mlaku muni kok. Hop. Sewae. Aku ngerti enek. Apa? Padalang lo iso. Oh sakjane iso. Iso. Apa kowe iki? Gubuk kae nyimpen wadi. Ayo Pak. Wes. Wiwit biyen. Omah. Kok. Aku sampe Iso. iduku sampe mocok. Tugen tak gentung. Aku ngerti enek rahasiane iki. Rahasiane. Padalang sampe iso ngono. Kemekelan. Rahasiane apa? Bos enek-enek to model itu. Ora percaya lho. Iki mbakno tangane sinden ngene-ngene lek diterok. Lek sakek pintere. Sinden iki. Iya. Dian Mbok tenan. ora percaya iki jajal. Tuh iki congpe iki kur ngene-ngene lak muni jajale, Mbak. Jajale, Mbak. Gubuk kae nyimpan awati lo Mas. Wiwit biyen. Wes Dian. Tumas. Wes Dian. Kok iki lho. Wah. Piye kaya ngono? Wes Dian. Wah, lah kaya ngono. Jogetan opo? Gubuk. Wes Dian. Jurus 1000 iwak lele. Oh, wes. Oh. Lho, pinter. Ora percaya. Wes Dian. Kari dhewe kok nyekel etong kok diceprakne burin. Sampe kancane Sulaya iki. Lho, kuwi pinter. Kur kowe tok ya enggak iso. Apa? Ijo laras kok.
Berarti yo mesine kowe enek masalah mbak dheke. Heeh. Ngerti aku. Apa? Bojoku ayu to. Lek. Kowe meri to kowe. Ning nuwun sewu Pak Kangko. Ngapa? Geser rene. Ngapa? Aku mau lho jejer jenengan no. Ibarate wong mangan esuk koyo sarapan sego soto, teh hangat, gulane batu nyampleng dipangan terus gembrobyos. Lho bareng karo kowe kok ya oblok-oblok to modele. Kowe arep nglone aku gedhi. Ya ora nek gedine ya ora ya gur gedhem. Kowe arep nglone aku gedhi. Ora ya gur ora ngono kuwi to. Kowe lek nglokne aku gedhi padha karo kowe ya ngelokne bojone dalake. Garwane dalake ya gedhi dhuwur. Lah ya kuwi semayanan kok lemu-lemu bareng ngono kok. Kowe ora ngerti keistimewane wong lemu aja ngenyek karo wong lemu Pak. Lemu malah ngentekno kasur. Kuwi jarane sapa? Lah aku mbiyen ning tanggoku masaklahne Ponorogo kono to. Masamu ki 5 desa iki bodho arep lara, arep meninggal kabeh. Dian. Wong awak lemu malah dadi kuru kena gizi buruk. Masamu terus aku mbosok geger tangga-tanggaku arep lara gering ning rumah sakit to. Do lara. Diceluk Pak Lurah. Akhirnya aku ndaplang ning arep bali desa. Aku tak mimiki kabeh tangga-tanggaku langsung waras kowe. Mengatasi gizi buruk wong lemu-lemu ambekno. Lho gerak Mergo sehat awake. kae sing gak tawar malah mati no. Kok iso? Lah kedaluwarsa lho kuwi. Apane sing kedaluwarsa? Susune. Lho, nyenyek ya Bu, nyenyek. Kowe ora ngerti saiki. Wah, sekarang itu zaman canggih. Iki tahun piro? 2026. Iki wis zaman canggih, ngerti? Alat-alat wis canggih menciptakan susu kedaluwarsa, ya toh? Diawetno. Malah jadi sesuatu yang luar biasa dicari para ibu-ibu, para gadis-gadis gemuk. Apa kuwi? Piye kowe saiki difermentasi dadi omben, nggih diet. Membersihkan usus dadi malih mencret, terus malih wong-wong dadi langsing. Oh berarti nek susu kedaluwarsa marai cilik. Iya. Kudune kowe ya cilik wong malah gembol susune no. Loh, ya ora apa-apa wong aku sedekah mau. Menyelamatkan wong gizi buruk. Ora usah ngenyek. Aku lemu, bojone dalang lemu. Lah bojomu gedine lho 2 cakruk. Malah ora apa-apa, bojo lemu iki kono dalang kanggo duwite akeh ganteng bojone lemu karena terpenuhi setara gizi. Gak kaya bojomu. Ora apa-apa bojoku 2 cakruk ndek iki wis gelem diet. Diet apa? Wong aku rono keleng malah salah Gusti Allah. Assalamualaikum Mas Gareng wonten enek wong teko gede lemune rong aku. Bojone gitu. Gawe daster. Melakuke oplak. Dastere jebol keleke. Tibake bojomu dope njurmati sisik. Kuwi dhisik ya, saiki tak kandhani gandeng kowe dadi bojoku, mbok yo ngepek-pek rasane atiku to Bu, diet aku ngono. Bojoku wis takon diet. Pendak esuk takon lari pagi, Pak. Alhamdulillah lari pagi kit 4 sasi teko saiki rung balik. Loh, nanti Minggat ya. Amin. Ora, aku jek buta. Selamat malam, assalamualaikum Mas Kangko. Waalaikumsalam Mbak Lucy Brahman. Sumpah kula ki teko mang isin. Apa? Isinan pol tenan. Lah sapa? Aku ora ngerti tak kira iki mau ora ngerti lek sing duwe gawe Mas Utis. Tak kira Pak Utis punya event ya ta, jadi EO. Dalange Pak Kangko bintang tamune Lucy karo Gareng karo Lintang Kairo aku. Terus tiwas aku ditekoni regane iki wis tak arani ngono ae. Aku ora ngerti sumpah. Terus tekan doto, wah salah tibake Pak Utis sing duwe gawe. Ya Allah Gusti, arep ora tak tampani iki ya piye, tak tampani piye aku ya ngono. Akhire mbasa roh mburi kaya ngono kae. Akhire Pak Utis luwih sugih saka aku, ya akhire tak tampani. Padha wae. Mas aku nek tak balekke kok. Lah wong kowe ngerti regane genset siji ka lho. Genset siji. Ratusan yuta. Alah sak omahku wis turah. Tenan. Apa nek kok iki aku ya wis terus piye akhire tak lebokne tas aku mang. Isin urasin tak tompong Pak Utis wis sugih kok aku. Pak Utis iki terus sugih. Iya. Ning gak iso bangun omah. Kok iso? Lah iki sing bangun lho tukang. Piye ta kowe iki? Ya jelas tukang kan. Lah iya bener aku Pak Utis iki sugih ning gak iso bangun omah. Sing bangun tukang ya Bu ya. Mosok Pak Utis sampe nata bata dhewe. Kowe iki. Terus ya omah ngarep kuwi daleme Mas Manten. Sak putrane dibangun ke omah. Tingkat kuwi. Tingkat kuwi. Cagake papat cagake. Iya. Nggo namu kae ya.
Walah, Omahmu ki ngono kuwi apa ora? walah gedhe nggonku, Tenan? mewah nggonku. Cagake piro omahmu? Cagakku 19. Ya lha kok akeh men. Luwih apik saka putrane Pak Udis no. Yo nek apik-apike kuwi ning nggonku 19 sing mergo anggen ndayek rene tak cengkal sitok. Ndayek rene tak cengkal sitok. Ya kere banggah. Lho sombong dhisik kere urusan guri. Penting arep ketok sombong sik. Iya. Yo Pak yo. Iya. Alhamdulillah intine Mas sapa iki mau jenenge? Mas Manten. Aditya kalih Mbak sapa Mas? Iya. Mbak Mas Diana. Aditya, Mbak Diana, Mbak Diana. Kuwi serasi ya Mas. Serasi Ganteng ambek ayu. ganteng ambe ayu ibarate tumbuh wis oleh tutupe yen curiga wis manjing rangkane ngono kae. Wis akeh donga sing diaturne kanggo belione dan intine aku ndongakne kagem dulur lanang Mas Utis ya Nggih. padha ature Mas Kangko mulai awakku mbiyen sak anu kene sik langsing. Aku mbiyen jaman langsing nari jaipong iki Mbak sapa Mbak Okta iki lek nari jaipong kan gawe anu to kipas to. Kipas, kipas. Aku mbiyen jaman langsing aku nari jaipong gawe blower. Asik. Ono lha mbok AC sisan. Akhirnya awakku ning kono gelunganku keri ning dhuwur. Bocah kok sembrono. Biasa. Kowe iki piye? Berarti ke zaman nom-nomane Mbak Mas Lucy kan. Utis. Oh, Mbak Utis. Aku ya wis tepung karo Mbak Lucy. Mas Udis dan Mas Aji Soteng itu yang pertama kali melalui YouTuber luar Masya biasa. Allah luar biasa. Utang budine akeh ku mau lho. Yes. Ajane Lah isin iya. aku. Nampa iki. Utang budi akeh kok ya ditampa amplope. Ora duwe isin aku ya. Gumun aku. Perkara genset ku mau lho. Nggih, Ya, Bu. aku syuk. Niki enten Dek Rudi Mas. Ya Allah, Dek Rudi Gareng. Rudi. Ya Allah Kok kabarmu ora- piye, Dek? Kok nyeluke Dek iki lho? Alah Mas ora bolo, iki sak leteng kanca. Kanca kok iki dhek sak leteng katek setahun. Kanca sekolah katek setahun. Anu Dek mben ke pucet lho karo aku. Sapa? Iki wis cahyane kok rada abang. Mas Rudi lho. Heeh, aku ki wis 7 tahun ora dijob kae. Heeh. Aku ini iki ki Rudi Gareng ke peran duwe teleponku, aku napa selali alamatku sekali ditelepon. Wah, aku seneng. Heeh. Dicethokne kancaku plek. Heeh. Sapa? Mbak anak bangka kae. Oh, Brece. Seneng wis kadung deng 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 deng. Iki ki kok dengaran Rudi iki apa? Biasanya aku ora mangkat ki Mas Rudi ki lunas. Heeh. Masa lu. Iki ngapa kok Mas Rudi ki ora nek telepon. Aku ya wis krasa. Bareng ketemu, Mbak, Mas Rudi sakit. Sakit apa? Mbah duka pucet mboten kelar ngomong mulih wayangan. Heeh. Maune budal munggah panggung ki gagah. Semangat gagah. Asam lambung kok piye kira? Mboten, Masuk angin. mboten. Kok iso pucet iki no? Urung sida bayaran. Tapi itu suka duka seperti Ayo. itu. Yes. Matur nuwun Mas Rudi, Mas Kangko itu teman-teman seperjuangan. Nggih alhamdulillah Awet kepunden-kepunden kula Mbak sedaya. Putri, matur suwun. Mas Patrick iki ya calon manten. Heeh Mas Patrick ya calon manten. Sok kabari ya Lek tak sambatan ya. Tawa-tawa. Yo piye promosi ya. Oh nggih, niki Pripun? taturi napa? Anu Mas Rudi Gareng. Oh dari Tiba masalah. Oh nggih, sik anu Mas Rudi Gareng terus ngerti putrane sapa mau jenenge? Fatiro, putune Mbah Utis Oh. sapa Pak Utis? Wayahipun mau lho. Sapa putune Mbah? Kali aku jeneng. Alvero. Heeh. Sapiro ki pokoknya njaluk munggah panggung ki engko. Beh, Wis ngono. arep joget Sapiro. Ya. Oh bobok to walah. Walah pun bubuk kecapean. Kami persilakan suatu kehormatan kepada Bos Rudi Gareng. Nggih. Katuran berkahi wonten panggung. Lah, Support cocok. musik, Mas. Gandeng iki. Loh, spote kok musik to, Pak? Lah ngapa? Yo dijumbuhke karo asmane. Apa? Asmane Gareng kok spote musik. Yo serampat no. Aja. Kualat kowe kualat karo Mas Rudi. Ini malah di mood raimu ini malah. Ayo nembang. Nembang ya. Lah iya. Ini ana pamundhut pirang-pirang Mas Gareng Mbak Lucy ya ready iki. Iya. Mbak Lucy Brahman. Ah. Suwe ra ketemu. Ah. Mas ojo dipleki. Ayo Mas Lucy. Manggung Mas. Ayo, duet Mas Gareng karo Mbak Lucy. Ya.
apa iku budaya pangrawite Dwija Laras sentimen. Lah Apa? kepiye to? Si nyanyi kowe ditabuhi aku mu cangkeman tok. Lah mila to.